anget mbok. Ada anget. Anggere obah lah ya rada anget. Ya nganggo polah no Mas ben anget. Nggo polah. Lah iya rada rene. Catetan sajroning ati. Catetan luwih dhuwur tansah merati. Iya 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 iya. Ya. Aku kowe foto boleh mangga nggih meski heeh sing penting ora wedi sing dijak foto we gila karo kowe kok kan sing ngayal bapakane lho yo iya catatan sajroning ati catatan luntur tansah merati owe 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 aku kowe dadi